Lah niki wau kula trenyuh niki kula tak crita titik sik ya. Renyuh kula niku napa? Teng kilene Kampung Coklat niki wau wonten sederek-sederek kita niku PSHT. Badhe acara duka teng kota napa pundi dalan penuh. Dalan penuh. Mantun niku kula bingung, masyaallah iki ketoke gak iso liwat. Patwal niku mandeg jegrek teng desa kulane Kampung Coklat napa namine? Winangun. Lah wonten desa Rejo Winangun niki macet jrek. Wong PSHT penuh full, tapi masya Allah tiba-tiba Pak Patwal niki matur. Ngapunten Mas, daya mawon gak iso liwat mandek. Niki kula nderekaken Gusikdam, langsung dibuyak kedik-kedik terus akhirnya dilalah teng mobil kula niku enten speakere. Kula matur, wis sahabat-sahabat PSHT, masya Allah sedaya sami sungkem. Masya Allah menawi niki wonten sederek-sederek PSHT kula matur suwun panjenengan sedaya saged dados pelopor kerukunan. Muga-muga berbagai macam organisasi apapun muga-muga teng Blitar niki terus adem ayem, tentrem lan muga-muga terus rukun bersatu dalam kebaikan. PSCP napa namanya? Cempaka Putih mriki kathah. Alhamdulillah matur suwun wis mlumpuk kabeh nek iso apa organisasine. Bahkan tadi saya sampaikan di majelis JMC, mau itu JMC maupun itu ST maupun organisasi apapun, kita harus tetap mutabaatul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan, negakaken agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi perkumpulan-perkumpulan ingkang wonten teng Blitar niki atau sekitarnya mugi-mugi dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya Allah. Kula sampai teko Kampung Coklat nangis kula. Biasanya anu wong mikir PSHT wis mesti dengan anarki dan sebagainya gitu. Apa nek usum sasan ngeten iki masyaallah. Ternyata ngapunten Gus, ngapunten monggo liwat, ngapunten ganggu perjalanan panjenengan. Kabeh rayaan sangat salim, sungkem. Kula teko Kampung Coklat nangis. Nangis gugluk mbrabak nih wow, masya Allah luar biasa ternyata. Wis insya Allah Blitar niki adem ayem tentrem. Mari kita bersilat, kota terlahirnya para jawara pencaksilat. Mari kita bersilat.